Don, so wong elek-elek kuwi ndak oleh melu riya ya. Ya oleh banget to. Kaya kowe ngono kuwi ya oleh. Oleh banget. Wah, berarti nek ngono kowe aman kowe, Don. Deloken sok ben wayahe yakat metu deloken. Lah piye? Sing nyangoni wong elek-elek lek saya akeh. Mbah nek ngono sesuk kowe panen tenan kowe, Don. Tenan. Wong elek sangune saya akeh malahan. Oh, berarti ngono ya, Don ya modele ya. Ngerti aku. Ora ngerti. Tenan ora ngerti aku. Mulane ngerti yo. Ben paham. Lah aku ora paham belas kok piye. Ora paham ya wis, ora cetha ora mesakne ya wis. Ya wis sesuk tak kei zakat wis kowe. Tapi adus sik ya. Kene aduse pendak sura. Wah, berarti ngene iki urung adus kowe. Ngenteni sura kowe. Ngene iki urung adus, lek sura no ya adus. Kowe iki jane arek adus kok arek ngombah keris kok ngenteni sura kowe. Dong ora kowe. Wangel kadang.